sugeng dalu sinuwun. Waalaikumsalam. Gabungane apa kok sinuwun? Kula niki lak damar wulan kok. Lah aku. Lah jenengan iki dadi Prabu sapa? Damar Wulan iki gandengane karo Patih Rugender. Patih Rugender. Patih Rugender kuwi duwe junjungan jenenge Kencana Wungu. Lah kecotot wungu niku. Kencana Wungu wedok. Jenengan Patih Rugender ya? Oh, Patih. Gusti Patih nimbali kula wonten menapa? Gusti Patih nimbali kula wonten menapa Gusti Patih? Ayo ngono. Iki ngene ya Damar Wulan, Jan pantes tenan dadi Rugender. lho wong ketoprak piye to iki? Alhamdulillah dalu menika kepanggih wonten mriki wonten gaprang. Gaprang. Wah kuat loh kula perjalanan iki mau. Masa Mas? Nggih, ngliwati alas Arut, alas Trogo, alas Bangjo, nembe dugi wonten gaprang mriki. Gaprang. Tebih perjalanan saking dusun Munggalan. Sampai Munggalan yo. Nggih, Kene berarti yo. Munggalan niki piyambak tangga desa. Ya. Padahal ngene iki aku bendina ya rene kok iso wong kene gelem nanggap iki alhamdulillah. Oh iya no. Perkara nanggap dan tidaknya itu kurang kenal dekat dan jauh Mas. Karena kadang-kadang iso mergo ya minangka dadi dulur batin. Nggih, kemriki niku buat-buate nyambung seduluran kalih warga masyarakat Gaprang. Sak kiwa tengenipun pinten-pinten dinten iki dalan mriki rame terus. Iya. Dik wingi enten jaranan. Jaranane. Terus enten dangdutan, orkes kalau wingi. Nggih. Ruwangi terus. Kula tumbas bensin ngantos antri kathah. Iya. Dan hebat banget iki. Iki sapa iki? Iki dapopo. Cangkeme kok kaya wedhus. Awakmu yo. Kaya kucing ya. Yo aja cerewet kowe. Iki sing delok tanggoku kabeh ngacok. Aku gawe cangkeman ngene kaya kucing ya. Iki jalane lurah kuru lho. Pas. Lah yo pas karo Bandul karo bolo-bolo niku lho. Iya. Aku nek kene asale ping mbuh ping piro waleh aku. Tapi ya alhamdulillah. Betahe apa kok mesti dagelane percil. Sebabnya apa? Sing gelem dinyang ya. Lah iki tanggoku dhewe. Kuwi lho wonge. Lah apa lho aku labat pinten yen ngono. Kaya malu aku lagi pacarku dhewe. Karo meneh lho upama mau gelem nampa bayaran mah ya anu to. Jane izin to. Lah ra gelem terus sesuk bayar BRI apa? Toprak, todok. Wujudane kaya blekok montrot yo rupamu yo raimu matamu awakmu yo nesu to iya itu nyapa mata-matane aku jenenge dakwaan Damar Wulan niku nak karo minat ora samar yen kawujudan yo blekok montrot ning ngarepanku yo raimu yo nyapurmu kowe minat jinggo dayon kok dapur aku kok dapur to? Dadi bare rokok anae. Ngono kok gawe sing kaya awakmu. Ngono iki mbok koordinasi dhisik. Alah wis to muni nggih lurahe wis to. Dayon, Inggih lurahe. iki ngene yo. Pripun lurahe? Aja ngene, aku ndek wingi bar ngene katokku keri. Iki ngono yo. Ngono piye? Iki Damar Wulan. Lah kok malah nyolong bojoku Kencana Wungu Yun. Pripun lurahe? Kowe mau teko kene jam pira? Jam 09.00 mergo kon mampir ning mahmu. Kowe mau wis ngeteli pangananku. Panganan blendrange. Ora aja mbok Wong iki ning kene kanca iki teko iki yo mbok digolek-goleki wae. Sebab
bengi iki urung karuan bayaran. Neng omahe aduh kok tulung agung teko kene. Ya sepurane ya yo. Kon mangan mung dikon mangan bendrang. Yon, aja omong e. Lah iki omongan ya awakmu. Iki ngono ning desa mung kok. Jalan Ning desa, apa sih? Gaprang. Tak dongane yon. Kabeh masyarakat Gaprang diparingi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki sing barokah. Amin. Lurah lo diparingi sehat terus. Amin. Wong lurah iki sing luar biasa. Nggih. Men acara bersih desa ngene iki mesti ra ketar 2 dina 3 dina mesti acara. Aku matur nuwun karo Mbah Lurah, betahe apa? Kesenian budaya sing ana ning Blitar tetep digawe ben taun. Amin. Lestari ya. Tetep lestari. Amin. Iki contoh-contohnya lurah liya-liyane sing pinggir-pinggir iki. Boko desa bareng di wae. Ora tau wayangan belas ngisi-ngisi. Kuwi lurahku sementara iki. Kowe mau di Mau gogo desa. lurahku ora tau wayangan. Ora, tulungan aku to rek, anggapan dhewe ora masalah ra. Contoh-contohnya lurah-lurah liyane. Iya. Ngene iki kudune nguri-nguri budaya. Bener. Awake dhewe lak nguri-nguri budaya iki mesti sik tetep lestari dijaga ya ngono to yo. Inggih lurahe. Nah, iki ngono godhong waru bolong-bolong yo. Maksude piye? Bocah ayu moblong-moblong. Ya ngono lho. Iya iya. Godhong waru bolong tengah. Bocah ayu bolong tengah. Bolong tengah. Jeng kulit. Bocah ayu Blengah-blengah. Lah yo kaya bolong tengah. Ya blengah-blengah. Oh bengah-bengah. Maksude kita mencorong. Kowe aja sok ngono kuwi. Kepiye minat dinggo? Kowe aja sok ambemu muni-muni. Minajiko kowe apa wani karo aku. Ah, kamu sing tak wedeni kowe nantang karo gambar bulan he. Nadyan iki saka desa, ngadepi raimu yo bagak wani piye kowe, he? Nantang karo gambar bulan yo Damar Sasongko. Iki aku saka Paluwombo saka desa ana ing kene iki aku golek pegawean sing kepenak. Nanging awakmu kok iso nantang aku? Enggak. Ora trimo nek bojomu tak pek, he? Enggak. Ora trimo. Trimo. Lah piye? Ora. Lah matamu kok pentolong matamu mencicil ngadepi aku, nyawang aku mendelik. Rumah samu aku wedi karo awakmu. Rumah samu iki Damar ulan masuk kene, dadake cilik ngene, tetep wani karo minat dinggo. Apa kowe wani karo aku terus? Ora wani. Piye? Aku Njaluk apane? Njaluk tak radang-radang tak sudok apa tak gathok? Apa tak keprok Seto. njaluk tak apane? Apa tak idoni saiki Nganti kapan aku tetep ngomongku kapan? Aku ngomong ra iso ngawur ngomong Lah piye to? Aku iki kek ono ngomong. Oh, dadi awakmu ngomong. Nah, aku terus ngomong ini terus aku ngomong dayut. Yon, Pripun lurahe? iki kowe wani karo Damar Wulan apa ora? Lah kula mboten lurahe. Ingkang aku panjenengan lurahe. Kowe berarti ra wani karo Damar Wulan. Mboten wantun. Aku enggak tak wani, masalahnya kepala desanya silat ini masalah. Gue ke desa ya. Tapi ya ora apa-apa ya kudu ceritane kudu wani. Wani. Aku njaluk nadane mayor. Ora keduren mayor. Iki sesuk acara ngene iki Yun. Nggih. Acara ngene iki sesuk tanggal 5. Awake dhewe ning Kankap. Pundi niku? Kantor kabupaten. Kantor kabupaten ngono lho. Drama soka acara ning kono tanggal 5 mulai jam 7:30. Sampeyan kok ngomong karo Pak Dalang apa arep bojak ning kono? Takon delok. Piye? Weh, apa wani karo aku? Wani tenan karo aku ora? Ya jelas wani. Lah wani nyanyi. Oke. Tantangan model baru. Iya. Dayut. Dawuh lurahe. Aku. Kowe terus di kopi karo panitia aku. Aku ya suwun ya Yun. Matur suwun mau wis mampir ning omahku. Ya. Omahku ya ngono kuwi Yun. Sesuk lek mampir malih aja mangkat bendrang nggih lurahe. Ya mengono lurah kon ndaki bayarake. Apa hubungane lek kene ngomong? Lah aku kok tekor. Apa mungkin percaya tekor ya ora gelem lho kowe. Minat dinggo. Apa? Yen kowe pancen wani karo aku. Oh, Mana ya? Oh iya tandangan. Siap. Yen kowe pancen wani karo aku. Luwur rene ning ngarepanku. Pancen wani apa piandelmu? Gua bakal tak
Yang perkara bayaran aku ra weruh. Perkara bayaran aku ra weruh. Nek tak ngerti kuwi aku wis teken khusus kanggo aku. Kuru. Ora iso pakai garam iki lho. Lha kok kambine gegedan nang aku. Kowe iki sembrono ya. Ora masalah kuwi, Mas. Ya ora apa-apa ya. Wong kancaku wae. Urune ora masalah. Kawit mau ketok kok sedih ae kok. Telung budi acara terus. Acara. Piye? Damar ulan. Piye? Ajane kowe wani karo aku. Yen ngono bakal tak tindas kowe. Aja mung siji, kabeh balamu kon maju ning kene lan. Tenan apa ora omonganmu? Enggak. Aku ning kene kancaku akeh. Kancamu ndi? Kene iki lho balaku ning kono kuwi. Endi? Kene bakal duren tak suruhan. Ya kancaku. Ora kok kabeh. Kancaku akeh ning kene. Yen wani maju. Ayo toh. Ayo. Pak, piye? Iki bajingan kabeh Pak iki. Sing nyapa kesongku ya aku iki tukaran. Lah iki kok dari nek aku nggawa bola kan maju kabeh. Ya iki dudu bolamu iki ya gone Pak Iko. Nyapa iso maju. Awake dhewe perang det mari ngono sing wedok teko. Oh. Iki tak ngono Pak. Iki nek pengen dangdut banget. Iya. Ya, aku ngemse ini. Yo, yang ngono kan karo aku wis maju lagi nek kocok selesai. Iya ngomong. Oh. Aku iki manut omongane Pak Nur. Iya. Matur nuwun Pak Nur. Cair. Mbok Pak Nur iki seneng gusukan Mas. Salah. Ora. Lah piyambake meniko lodok diopeni toprak diopeni. Sembarang diopeni pokoknya cetok Matur Nur Pak Nur cair. Ini kan salah siji wujude. Jadi pemimpin ngono. Ya wis duwe kabeh budewan barang ya enak komplit iki iki mangsamu. Sebab gue pedoman, Mas. Pedomane? Umpama pedoman kuwi pedomane wis gedang. Kok iso? Lah, urung gelem mati yen durung nuwuhke woh. Oh. Urung gelem mati urung nuwulke tunas. Bener. Iki wujude pemimpin-pemimpin sakmene iki ngono kabeh. Ya. Dadi tak cekel omonganmu. Ya ngono. Budal dina iki. Kowe wani karo aku apa ora, Yon? abakmu sing tak wedeni. Apapun. Ya, kamu. Lah, embuk. Kowe tak ngomong haru. Lah apa tak piye? Damar urane persis katen bat kok gede dhuwur lho. Iki jaman kok bakal triplek iki Orang kuping ya. Lah iya. Dadi mentol dhuwur. Enake bunyi iki wayah iki. Kowe aja Pak. Lah iya iki lho Pak. Iya. Nah, Cerewet. Ya, yang ngono yang mani karo aku yo maju rene damar ulan. oke. Plak. Yo, lah kok cakilan. Ya ora apa-apa. Diobati mawon urae. Mencret kok. Iki dituntut kok iso diobati. Hah? Maju rene cocok. Boleh, betul mesti boleh. Mata ini. Lah wong tigane moto nyorono aku yo tigane rene lho. Fotone kok. Urae. Kok kaget ya? Apa urae? Enak-enak. Bojo wis iku nek kocake abot. Ya. Bakal tak tamane. Iki gojo wis iku nek damar ulan mesti bongkok dene aku. Wis bongkok dene aku. Iya. Damar ulan
Kok penak ngono. Ijo le. Ya kok nyapa selalu turu kok. Kasane kono, ya empu kalau gitu. Kosek to, aku ki damar wulan dipendhok godho wesi kuning semaput. Lah kok mau blonyoe minyak kayu putih. Iki nobrak yo. Nyamuk kok dikek minyak kayu putih tenan. Iki ngono tak celuk. Yon, aku nyeluk Waito puyengan. Pundi lurae? Waito puyengan, rene Cahayu. Iki ngono bojoku. Waito, lho kok Waito puyengane kok malah toko Madura? Laru. Dalam makan. Aduh jangkrik, kowe iki maca wae to lho nyamar mati. Selamat malam kak, kamu lo ngatur lagi. Selamat malam, atur sakalamkong. Dalam makan beres. Beres. Yo. Iki salah konsep. Kowe iki maca wae to punya nyapa maca? Selamat malam Mbak Eko. Selamat malam. Wah itu punya ngaku yang ngasih Madura. Oh Madura ta? Madura. Ora mungkin wae to punya boyo ngawur kowe maca. Anu Mas. Kan minak jinggo kan saka Banyuwangi. Blambangan. Jadi cecek karo Madura. Ngawur tok ngono. Bener aku kan turunan Jember. Jember Probolinggo kan. Jempol. Lah kayak wae to. Loh, yang satunya kok duduk? Dok, Cahayu. Sini kak. Ben. Bagus. Ben kamar ulan bongko selawase. Lengger Damarwulan dudu watake satrio yen turu ning tengah dalan awakmu durung mati tangiyo le tok le Damarwulan bojomu sumusul loro cacahe kae ana Waito dalah puyengan kae ambungen le nggih Bapak Guru. Tak bongor raimu yo. Patek keleng. Oh, kakek colok. Angger coloke angger ngambung-ngambung. Oh, patek. Patek keleng kakean colok kuwi apa ya? Sesuk tak baca. Masa dingenek Kuwi apik. Gendok Cahayu. Dalem. Kowe wis pirang-pirang dina tak goleki kowe digawa karo Damarwulan kowe diapakne ae, Nduk. Aku wis dilencret nih. ngerti wis saiki. Matur nuwun Pak Nur. Bojomu tak oyok-oyok gak iso malah ngatur kon tak. Lah piye wis diletekne ya cair. Hei, lah Pak Nur sing ditekani iki biayai sepuh-sepuh, sumpung, anak yatim ngono lho. Lha kowe mesake sing nom ra wong tak. Oh. Aku sing nom. Nduk Cahayu. Nduk. Dalem kak. Wong loro nembang sing kepenak aja nganti ngisi-ngisini aku. Iki sing delok tangga-tanggaku kabeh. Engki. Ini apa tuh Mbak Probo kok kayak kencing ngono? Kenceng apa iki? Iku bareng iki gak telek. Ya, Minak jinggo. entek pisan. Bojomu loro iki, Waito karo puyengan. Puyengan. Sing Waito mau gawa ora apa-apa, aku tak puyengan. Sing piye kok enak kuwi? Puyengan. Iki awakmu Waito. Iki gajah tok iki. Nah, jadi aku tau ora. Aja kaya ngono ya colokmu, aja kaya ngono. Enggak. Iki disayang-sayang lho bojone. Ya. Pripun lurae? Colokmu aja ngono lho ya. Colok. Kalau itu apa kakak? Kakek colok, kakek cakem. Goblok ora tau duro. Oh, cek. Nembang C. Ayo. Aja ngisi-ngisini taman blambangan. Nembang sing kepenak ya Nduk Cahayu. Ole. Kalimantan goblok. Iki masa Madura ya padane Kalimantan dicocok kok. Halo. Nungguin ya. Alah. Nanti nak dindani kabeh suara. Iya, sabar.
apa. Oh iya. Kalau terusnya piye Nduk Cahayu sing kene terus nase. Ngapokten Walajar Durung biyen iki rumah saku, nuwun sewu kira kok anu lho. Udele ketok lho. Yo lagi julek kletok kaya blotrok kene, Bro. Lha iki jare gacih. kersane rapi omeko. Mengke lek udile diketokno, mengke kula enten welute to. Lu gak welut do, lawamu kelele. Gedi. Lho dalem durasi yo enggak yo? Nggih. Lah iya, dadi bayaran terus. Betul. Udele ketok aku tenan. Anu, kotangi sampeyan iki. Oh nggih. Kembenya. Halo, Pak Patune bisa aku gendelan karo kae. Ya. Patune. Godong luntas tandur pinggir sumur. Bapak asih paringi panjang umur. Ono kacang kawe siji masyarakat kaprang kata rejeki. Alir sale. Matur nuwun Nduk Cahayu. Biasem wae to ndek mau wis sayang. Kuwi ganti kuyengan kowe nembang apa Nduk Cahayu? Aku Iya Santi. sembarang ya. Sembarang aku manut awakmu aja. Nduk. Ora usah gatekno kirik-kirik sing padha jegok ya, Nduk. Saya nyapa lo asu mila muni. Rambimu dong ini. Iki barang katane lho, Batak tahun entek. Loh, seto. Sing dadi kulengan iki wis tau roh. Lah iya wis sering roh. Mungkin senika calon mamae arek-arek. Allah gampang. Kok kene loro bojomu kuru ireng. Allah. Kok kocok lho ra iso. Kocok, ra iku kocok. Kah ngomong karo wong gabrang nek bojoku cilik ayu. Ayu apa? Wireng. Tapi aku- Jane menungso. Tapi aku menerima kok apa adanya. Lah, cekelen Nduk, cekelen. Wes turu ngarep omah wae bokong. Iki kok wong ora ndelok montore tak gawe rene. Apa nek diakilan numpak motor? Budu. Ora apa tak selempetno ning SD. Ya, tak apa-apa. Masalah cedhak tanggane dhewe. Ya, sesuk Ya. buka delok YouTube boko wis. Alah, pirang-pirang dino seminggu mimpiku tak pateni. Ya wes. Ora masalah. Ayo, rayu saya. Iya sayang. Ibarat kata dunia ini milik kita berdua. Wis itu ayo Kamu sing akan namanya ular. Apa yang ingin kau suguhkan kepadaku dengan suara emasmu sayang? Aku ingin menyuguhkan sebuah lagu, Mas. Kok kamu malu-malu? Aku nggak malu. Kan aku sudah nggak punya kemaluan. Kalau kamu nggak punya, besok terus gimana? Ya, tengok. Matur lu Pak Nur cair. Kamu sudah menghilangkan rasa malumu kepadaku. Iya, betul sekali, Mas. Lanjut sayang, buktikan bahwa dirimu kepadaku sangatlah setia. Oh, lah, rayu kok kembat ya. Bang-bangan kok iki damar tulan Kencang gogo desa, gogo desa. Ral iki.
Omong lurahmu dadi MC lah. Silat. Ayo. Enggak. Satu tembang lagu buat Mas. Apa sayang? Begadang jangan begadang. Kan mantan gelandangan dong. Oh iya, acare kere ya biar bener. Ya sing kira. Begadang boleh saja. Sampai begadang nggak apa-apa Mas. Ngopi atau konco nggak apa-apa tapi ilingo aku Mas. Oh sayang. Aku ya omah iki wis ngenteni sampe. Jawab. Iya. Aku tetap eling yen sampean ngenteni aku ning omah. Dijawab. Indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu Lawas. tak semanis senyummu, pandanganmu menembus jantungku, pelayanmu menghangatkan tubuhku. Kowe iki lagu tahun piro? Iku lagu durung lair kok wis ngomong kaya ngono. Aku iku sing viral-viral. Coba nadanya. Kok apa ini? Jangan salahkan pahamku ini tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita tak lagi tenang, tak lagi sama karena berdoa. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama orang pikirannya dikajak salah paham dahulu. Apa tuh? Ông guna ho sapa se tao sapa se alo bula edisa dikajak aku henang. Oh aku tak kempes. Masa abuh-abuh ra kemet. Lagu sing viral-viral Kak. Kita punya lagu viral, tenang saja. Nah, pandang pertama lihat abang langsung suka. Abang salting seju abis buang muka. Cuma pesan tiap hari sampai play datang dalam mimpi dengan nona manis. Nona seju selaju aduh. Aku beneran. Aku punya Alah. Aku beri Sing lagu nama sing saiki iki lho. Lah iya. Lagune saiki sing lagi viral lho, mbake lho viral. Apa nanti? Seju Kak. Ini, cantik. Iya Kak. Aduh, tanganku kok kayak beda produk ya. Ya anu buat Ku sangkakan panas berpanjangan. Rupanya gerimis mendam. asik dalam tak sadarku kegelasan. enak tak usul Kak. Kayak kemunduran truk musuh aku. Nanya apa tadi? Silakan masih malu-malu toh. Iya. Statue. Oke. Aduh abang Sebentar. Boleh nyanyi apa gue lo mbak ini? Nyanyi apa mbak? Seju tadi ya. Seju. Oke, seju jadi ya. Jadi Oke, siap. Wih, Seju. duet. Anu, soalnya cuy, saya nyanyi wong nemu.
bas. Ben tawur ya. Sendiri kok sendiri. Kayak koyo ora ngerti lho. Sesuatu teko otak iki wong pira. Gue sama calon suami. Iya wes, biasa karo kuwi. Ngerti ora? Kene wis ngakoni di depan publik kalau aku ini calon suaminya. Bojoku aja ngerti ya. Ya wis terus noleh turu jopo. Ya sendiri kepeksa mengakui suamimu Wes kepeksa. turu jopo boko we. Loh, sing ora lho, sing lemu. Aduh, matur sekarang tong dikei PC, Kak. Pese. PC. 1.000. 1.000. Matur nuwun Nduk Cahayu. Terima kasih, Iso muga ning kono Nduk Cahayu. Iki ngono awake dhewe ngadepi dilungkas. Anu iki apa lagi iki? Diungkas kelayaan. Bari Jati Kabupaten Gila. Oke, sakon opo? Pulau kecil, apa yang gila? Tabuan orang mulia lah. Iki lakon daya kene kok Enggak, paling gak iku koordinasi dhisik. Ini kene opo? Kowe koordinasi kene, gandrong apa-apa. Lha nek wis sampe ngene ae. Lah aku wis kebelet joget lho, Mas. Jenengmu sapa, Mbak? Syuting Dialau baik. Ya aku mau di to. Dian Wangai. Di Jan Wangai. kalau Banyuwangi piye to? Kok syuting Dialau? Lah syuting Dialau. Bisa ta? Bisa. Nyanyi bisa. Kanggo Riko. Ngendi ka? Lagu wedok. Kelangan. Bisa nyanyi. Iki lagu wis iso nyanyi ora? Loh, ya bisa. Oh bisa. Ya, khususnya nadane minor. Kesane nembang. Nggih. Menika pamundutane Mbah Lurah. Nyuwun penari wanita Rainogo. Rainogo. Iki enak. Iki enek ono jenenge lho, Penari kok. gendro karo rupane ngene malah rambutnya kok Naruto. Naruto pokoknya Sanju kok. Iya. Lagu Banyuwangi ya, Mas. Iya. Yang saya ya baik kok. Nggih, Pak. Zar. Kerucukan Gerajakan. Aduh, sadar. Duduk kuwi goblok. Gerajakan untuk kerujukan. Ganti lagu ya. Anu, Guru Dawa, Mas. bedol. Ini pedon loro loh, Mas. Udah banyak ya. Dudu watu kang diarani pasir. Waktu kambyang kali ana ning pinggir. Buru ketemu awak langsung ngasih kelibekan koyo kelangan lengket. Wit kelapa iku arane kelungku. Ya, Disikari di barat hati itu. ya. Sampai bengi aku ra iso turu. Kepikiran karo gede isu. Sopo. Susuku dewe. Aring-aring Areng-areng diakarkan. Selendro. Lah sirahe kok dobel-dobel mau kae mbok cepat kowe. Bareng iki kok Iki duduk menungso iki asale turunan iblis. Aku mau diceluk karo tawo sithik-sithik diceluk. Wah, bintang Korea, Jiki. Apa? Sama Iki. Sanju. Lalu Jiki ya. tadi apa ene kok tuyul. Yang itu Jiki, Pak. Membiak mayon eman. Gerakannya dan gerakannya yo. Duduk kowe. Wis Surabaya. Gerakannya sing iki. Membiak mayon paman. Pengro dek, pisan yo. Pisan. Apa ya? Suarane yo. Ayo kita kan petakan yo. Ya pasti. Siji, oh, petak.
presiden sama matine ya bunyi. Waktu kang diarani pasir, waktu kandang diarani ngaring-ngaring ya karek Kalau menarik ambekan ini buat dipaksa sama bongko yo Api lho, Bas. Wijane arep gandrung apa pembunuhan. Mbok teka karo kuwi aring-aring biakar gedang. Tanah air. Maknya. Wah, Iki sapa? Pak Nur, Nuwun sewu yu cange. oh nggih Mas. Derek tangklet. Piye Mas? Ten mriki wae napa enten tiyang dandan menak jinggo? Enten. Damar ulang Pripun to? Enten napa to? gandrung enten jeng gandrung. Nggih, nggih. Ten pundi tiyang? Enten napa jenengan goleki? Kula perlu kalih tiyang enten mboten? Enten Pundi? picek iki. iki. Oh, lah iki. Lah wong karep ge karnaval sobek ngomong ke saiki. Napa Pak? Iki gawene sesuk matane. Cair. Cair apa? Cepet. Lha wis Pak, yo ini tok ya. Kuwi tok. Yo kabeh. Lah mau digawe upacara sesuk. Di karnaval. Napa? Dia acara hari jadi. Kandine cepet. Perasaanku gak kowe nak Mas, aku mau dandan koma lho. Lah aku mau mulai ya kabeh apa? Cepeti. Wis ora sapa? Bajingan. Ndase cepet. Asli. Ya cok. Iki lagu go koma dhewe kok. Kon nyepet cepet. Ya cok tenan. Dasku dhewe. Sik. Cepet nih. Aku mau rene nggo sepeda motor kalau selesai mosok mulai udo. Ora utus. Jangkrik. Mas, nganu enten mantol
Roti, kabeh cepat. Anu nyuwun ngapunten Pak Eko. Nggih, Pak. Anu kula wonten telepon anu wedhus kula manak terus Gak iso. Wong iki mau piro 1 2 3 4. Cepet. Tambine. Kuwi ora, kuwi dudu grup, kuwi dudu. Bidawan panitia. Mimpi telu lho. Lah kuwi dicepet kok aku sing nyepot. Masalahnya kan ngene tuh, Pak, iki sesuk dige karnaval, mau gawe saiki. Ya Pak sesuk tanggal 5 toh. Enggak 5. Jadi lho. kuwi beras sama cak dolang cepet. Asli bidaran dhewe. Dak. Dudu sewan. Sewa kamu. Ya ya Pak, ya Pak. Kuwi lho Pak, sing guru-guru lho Pak. Maksudnya saya kok iki ribuane atas jam pindah. Berarti ora ngurus. Sapa makan? Aku niki sesuk. Aku jane ning omah yo duwe ngono iki sesuk tak doli tenan. Mulane takon iku. Mulane Lek kate gawe iku dhisik-dhisik gawe kapan. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Ayo, cepat. Hei, aku mulai ra ngomong. Jika kowe mau sama cewek muda. Wah, cepat ora tak uyui. Ya ya ya. Pak. Hei, tang batang. ya, Pak. Cepat. Ayo. Gelem tak uyui ya. Mas, aku rong syukur lho, Mas. Hei, kowe lek cewek yo dibalekne. Ya. Nah, Piye to bocah iki? Lah nang piye budale ora? aku ngile. Ah, si panitia iki nyusul, Pak. Rokokku diuntal ta. Nanti kene. Anu, Nanti. gini. Anu Pak, umpami dagelan ribuan pamit tipis mboten napa-napa. Ya manut kok anu. Nuwun sewu, Pak Eko. Piye, Kan piye? trenipun diwujuti kabeh. Nggih. Sewan. Sing bonggone Pak Nur mau lebih. Iki lho kakane cacak. Anu, aja Gini. Enggak cerewet. Dek cebok larang karo yo. Ya wes yo, wes Pak. Tambahi Pak Nur. Ngawur uyus sial kok nyakol bae ngono. Masa mosok gawene teko emas inter brilian jembrut. Mosok saweran iku 300. Sik to kok apa gawene? Emas Diteko lho. Main foto kena diteko. Etok-etoke. Wes Pak, wes turun. Wes, ora ya. Ngono wes sun. Tenang. Iya, wes tak tangkar. Mosok iku 300. Kok sesuk tak tangkar. Wes, sun Pak. Sun Pak, makasih. Pak, baik kok. Niki kersane matur anu sedanten menika kan sampun kula pun. Lek nyewa kuwi mau kan budal klambine kan rapi. Lempiti. Yo. Kok tak lempete? Ora tuku aja serat tak uyui. Wes, dono. Terus kambine dono, gon kabeh. Kuwi sewan daerah ndi iki tapi ora payu sewan. Kok kejem. Iki wong rong jame barang lu dijaluk iki lho. Oh, jame mari lho. Lek upama nambah jam iso gak? Gak iso. Sesuk isu sing acara. Aku salah seneni Pak Rianto. Lek sesuk Bu Susi bareng dapok nggih klambi. Oh iya. Sisi dapur ya sesuk ya. Sorry. Pak pun ngam nembang Pak, iki kesane rong kesi Pak. Nembang Pak. Pak. Pak kok. Sopo to sing kok coba iki? Sampeyan lho. Halo, Eko baru gedek lho. Ya kamu lho. Ayo nanjake Mbak Pintil lho. Nyewan sewan ora. Pintul Pak. Betul. Sewan ora. Oh, pantes kuwi ya. Iya, Bu Susi sesuk melol. Ayo Mbak Pintul. Jumeneng lagi. Monggo Mbak Pintul.